Carita iki ngenani kekancan, perpisahan lan pertemuan anyar kang Sepurane kepengina. Din, aku ora Kabeh ngerti yen diwiwiti bapakku saka arep esuk dipindah kang tugas haru ning ing ngarepe agi-agi omahe iki. Dina. Kowe arep pindah nyang endi? Bapakku dipindahke menyang Papua dadi pimpinan cabang anyar. Kita sak keluarga arep melu. Tapi awake dhewe wis 10 tahun bareng. Ayo to Din, aku ora lunga kanggo selawase yen Tuhan ngolehke dhewe isih ketemu maneh. Keluarga besarku isih ning kene. Mengko yen lebaran kowe mesti mulih ya. Iya mesti, aku lunga dhisik Din, jaga awakmu apik-apik. Mengko aku kabari Perpisahan yen kang wis teko. ngresepke ati. Iya, kowe yo Nanging hati-hati. kauripan terus lumaku. Sugeng Ing enjing sekolah, bocah-bocah, Dina kenalke ketemu murid karo anyar murid ing sekolah anyar awake jenenge dhewe. Resti. Ndang kenalan Kang dhisik. jebul manggon ing omahe Halo, lawase sugeng enjing Lia. kanca-kanca, jenengku Resti. Aku pindahan saka Jakarta. Salam kenal kanggo kabeh. Ndang lungguh sandinge Dina. Halo, aku Dina, seneng kenalan karo kowe. Iya, muga-muga awake dhewe iso kekancan apik. Assalamualaikum Umi, Abi, Resti mantuk. Waalaikumsalam. Kekancan iki dheweke sapa? kabeh uga tambah Kula Dina cedhak. Umi, rencang Senadyan sekolah ono Resti. beda keyakinan. Assalam. Umi, Dolan Dina menyang omahe punika non Resti, muslim. awake dhewe weruh. Oh, Kepriye sepurane, keluarga nanging Resti di tetep ajaran jaga kita ajaran ora oleh agama ngucapke karo salam sopan marang non lan muslim. kebak raos Mboten hormat. napa-napa Umi, kula Dina sampun uga ngertos. nrimani karo lapang Apa dada. keluargamu enek sing non muslim Resti? Ono, Mbah Uti lan Mbah Kongku isih non muslim. Nanging bapak lan kabeh adine wis muslim. Dheweke malah ngedekne masjid ning kono. Wah, hebat. Ning keluargamu enek sing non muslim, Jero Din? pacalaton Pakdeku iku omahmu awake karo dhewe bibitku sinau sing muslim. menawa latar urining keluarga Pakdeku dheweke melu kabeh mlebu uga Islam. macem-macem. Nanging kita tetep akur Nanging kok. ora ngalangi raos padha-padha pangerten. Dina, Ora suwe enek banjur telepon saka kabar saka Lia. Lia teko lewat telepon. Halo Lia, Dina, kita harus teko ning Papua. aku seneng krungune. Oh iya, aku duwe kanca anyar, jenenge Resti. Resti, asik salam kenal kanggo DE. Jaga persahabatan kue kabeh. Iya, kowe yang jaga awakmu ing kono. Titip salam kanggo keluargamu. Aku seneng Din, senadyan awake dhewe beda, awake dhewe iso tetep kekancan apik. Bener, saka beda malah awake dhewe sinau padha-padha ngajeni. Matur nuwun Gusti, sampun diwenehi kanca kaya Lia lan saiki diwenehi kanca kaya Resti. Saka dheweke kabeh aku sinau seneng ora kudu asale saka padha, malah saka beda awake dhewe bisa padha-padha Mangkono lah njangkepi. cerita Dina, Lia, lan Resti. Sangka perbedaan, dheweke kabeh malah sinau ngajeni, ngerti, lan tuwuh bareng. Carita iki ngalingke awake dhewe menawa persahabatan sejati ora diwatesi dening agama, suku, utawa jarak.